Blok nek kowe kudu iki sinau iki lek gak kecites to Mas. Gosip to. Kecites terus iki. Kepaten iki. Kepaten kepe to ndak pateni ora nyuwun. Oh, lah apa undrak-undruk buntute to terane. Ih. Buntut tembak yu ratu ilang. Oh, aliang. Sing alian iki HP-ne apa kowe? Nah, kudune iki tuku kaya nggonku kae lho, Mas. Dadi kena nggo minger ngono. Ketok dhewe ya. Lah, nggon aku ngomong iki wis tuku minger ngono, minger dhewe. oh lah nek kae sing ijo basen to? Sing ijo basen. Itu. Sing ijo ngojo jare. Mentos. Ora. Iki ora tuku. Lah, Aku ya tau bilangi kok. heeh. Kepiye? Kok nglaku iki ngopo? Sek. Lah ya mikir mau karo jeruk sek. Ya ora apa-apa. Diaturke panjenengan ya. Menika juga Kerasasana cekat kancane ceket. Ora sampe susu, Mas. Wes dodo ya. Ora. Lah, Kandane kes jam setengah 8 wae rasa kesusu rasa kedodo. ya kuwi serakan tes. Jam setengah 8. Lah ya. Nek aku karo buka jam setengah 8. Lah betul. Piye tekan jam 10 lah aku nek omahku ngopo lho, Mas. Iya, ngawur. Jema. Ya ngopo-ngopo. Aku pengen lho aku wis kadung di bazar nang Mas Budi. Ki juragane kae ya sing ngene. Hah? Lah kok kok juragan? Lah apa? Lah sing bazar ki Budi lho. Wah, ayo. Aku kata banget ya. Kata Pak. Apa dia? Kata banget orang mesti ngerti anggotane. Nek nek wakil kata banget gak ngerti. Lah, Lah nek kaya kok kaya sing tukang ngombe aku banget lho, Mas. apa sih? Besok orang tak kenal Neoni ngono to. Neoni. Aku tuh terus. Nggih, kinane kadang-kadang sakit. Kak mboten jawab to, Bu. Pripun? Aku ke BA bisiket ke aku ke ndok ora timo. Sinane urung ono sinane. Tegak kowe kon dremis. Nek dremis wong aku ora dremis wong aku iki buat sing ngersake pete malah mboten ngono. Oh, awani. Tetawani aku. Ya. Oh apian kok Mas. Iya. Apa wae tetawani? Monggo Mas ngersake dangdut, ngersake slendro. Ya. Pelok, napa barang monggo Mas ngersake barang. Ndelok, aku nek umpam iki kan slendro pelok barang. Campur sari komplit. Komplit. Kon gawa motor Mas, mobile urung tuku. Gawa slendro, gawa pelok. Pelek. Pelek. Campur sari lho Mas. Iya, Slendro ki tunggale pelok. Nek pelek iki nggon blane lho Mas. Ya Iki ampun. yo sing dong ya lek bocah iki. Lah nek kan iki nggon blane. Iya. Gua ngejo kemrut. Durung ki Mas iki 150. Ya. Orane kayak nyanyi. Ya ya ya. Lah jare mau ngene iki. Nah, Bocah iki nek penyanyi jancuk. Kene iki jancuk. sama. Mbak, apa? Apa nek ngantuk kok juru nyanyi lho. Lah apa? Ngantuk aku kan tekan setengah 8 ku kowe kok. Dek, ngejo ya kancane ora kebel sih. Aku untung ora tak rekam. Lah, Ya tak rekam tak ada ngudi mesti dipotong. kowe ya kok ya aja lagi rekamane ya, Mak. Mesti dibatalno tanggal 22. Ono CCTV. Ono sing Wah, cicit-cicitnya mau tepuk. Tepuk jiwa sepang Oh, ngomong. sepakai. Iki ora CCTV ya. Apa? Dambo. Tolong proa. Oke, Kak. Menika Lintang Asmara. Nggih. Sinarengan Mbak Yu Ratune Lajangan. Aku nggak berani harganya. Kalau ini kata. Nek kesana videoku kepiye? Oh, iya. Apa ini dia? Ya, Kalau masih sayang. Masih bersama Zenus Pro. Untuk mulai audio sound systemnya katonku nih. Lalu nanti jenis. Masuk Mas.
rangsang jasulan. Oh ya surat nih ya. Rasa kangen angling putih bulan dadi seksi omayane katan balesari janji sampai
dua lagu sudah kita nyanyikan ya.